yanti kapan gonmu bali mecake daeng wengi kutha Nganjuk iki sumile raket wates buka kangen ning ati apa kowe ora ngerteni kowe tak kangeni ning alon-alon tak goleki terminal stasiun tak ubengi senajan setahun tak ateni tresnamu sing tak gondeli lali tenan toke konmu janji kisah seni lampu alon iki lali tenan toke karo aku iki neng rasimna stasiun kapan gonmu bali mecake daeng wengi kutha Nganjuk iki sumile raket wates buka kangen ning ati apa kowe ora ngerteni kowe tak kangeni ning alon-alon tak goleki terminal stasiun tak ubengi senajan setahun tak ateni tresnaku sing tak gondeli ning alon-alon tak goleki terminal stasiun tak ubengi senajan setahun tak ateni tresnamu sing tak gondeli lali tenan toke konmu janji